sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambut karo sapa Dik Riri tak suwun dina lan wengi mugi-mugi Gusti ijabahi saged pananggenmu bali bisa Pak kumpul Desomo kaya wingi Cindy Laras. Wes nek apa rong ber? Vokale tambahi. Yo. Aja lali Say. pawelingku muga manut kang mas janji-janjimu aku kang setia Ayo cok, ketke. Miring tok. nganti saelingmu Atur kakung songo ingkang wonten dalem. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa ing tresno balung nangka bebasane mong katon katon dik rik wae aja lali pawelingku uga ugi ngaturaken wilujeng Pakde Kumis aku kang setya satu
Ayo Mas Gedong dan joget. Mas Bendol jogetan dong. Suwe nggonku ngenteni rasaku tansah ngantu-antu jroning ati mung kelingan salat lan slagamu mayang wis ana sing duwe dulur-dulur nek njaluk catetan tak kei kabeh iki yuk tenang ae tak kei kabeh wis yo janji yen tudeni wong tansah ngapusi khusus gudang mania kapusan janji Mas Vino, Mas Astro, Mas Basang, Mbak Vino, Mbak Wan, Mbak Esti. suwe nggonku ngenteni rasaku tansah ngantu-antu jroning ati mung kelingan salat lan slagamu wis ana sing duwe nek arep golek YouTube tenggene YouTube Mogleng jenengan buka mesti jedul kapusan janji Mogleng metu wis yo wis tak unggah niku panyuwunku mring sliramu yen ngendika kaya sing aja janji yen tunggone mung tansah ngapusi yang ya ayo Pinupin ngundang anak yo sing do mandi ayo ngundang anak
omah kok ya. Ya mas, ora ciper, ora koro, ora mbok pikir aku ora gelo. Awang-awang mega mendung, tranggile ngombe sisi. Teko nyawang ra teko nundung, kelingan kebajiane. Anakku sing ayu dhewe jolae besok pinter sekolahe iswara dadi sawe mas siko papat garis selikur tak pikir ora melu duwe ora liwat dadi sedulur. Ya mas, ngetane beling ulon
Rini ngisor gini Mbak Tiri anak musisan. Intan barang ayo ngisor gini ben nyambut gawe. Live streaming selamat mendengarkan guys saya kemauan. Mas Angga, Mas Basam, Mbak Fitri. Yo. Mas Astro, Mas Sutarjo, Begi, Mas Mo, Mas Tri. Yo. Mbak Vina, asik. Masuk. Kurang opo aku iki dadi wong liya. Kurang ngopo. Ngopo aku iki ngonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani Mripat iki wis ora iso tak kedhekno yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya yo wis milio tresno aku apa dheweke milio dadi bola bali agawe kelan ning rasa tresno sliramu ra bisa njogo wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe kelan ning rasa tresno sliramu ra bisa njogo tak sesuwun mugia paringa eling marang keluarga tansah sumanding ayam tentrem pangajap kurina wangi bola bali mbok aja nglarani ati ya monggo Pante
Dayan Giamto Juragan Gunung Laras Wilujeng Siang Pak Markun Mas Bendol Pak Joko Manu sedaya pamrih budaya ingkang rawuh siang adalah Wilujeng Laras. Oi oi iya Masuk Mas Arif. sopo kae ritmo kembang bakung sajak ngawe-awe ireng manis lamun mesem hatiku kesengsem. Ayo Mas Gowor, Mas Gendon, rasa tresno ning ati mung gawe gelo rina wengi sliramu mung tansah godho ati jan ora kaya Cindil Arasawan iki ning gone Mas Noting elok ora umum. Monggo setiamu hatiku kepingin lelati sliramu yen bisa aku nila ing Cindil Laras asik. sini kaya MM Audio asik. Sopo kae ritmo kembang bakung sajak ngawe-awe ireng manis lamun mesem hatiku kesengsem. Pun tong mriku wae. Liyane 150-an. Yo, Cindil Laras. Marga Mulya Son. Dan streaming ugi saking Marga Mulya. Asik.
katresnanku ati susah Awas. ketemu Piye piye. susah rapi samari amung sira kang bisa nambani aduh wong manis nalikane sepisan ketemu anang kono kae kawan-kawan tak lekne luar biasa. Awan iki kopengi Mas Markun bose dhewe. Mas Bendol MC Arosta Pusat. Ugi Argoboyo. Guntur Laras, Pak Bayan. Siang panton ora ngetri mom eling manis ing ati sejago bisa aduweni marang sang
yang pantok orang ngerti mongen ling manis sing hati setiaku bisa kandu ini marang sayang sesuatu Rasa kangen banyu putih lintang wilang dadi seksi ubayane datan balen janji janji supaya mukti supaya mukti ayo apa ya Ri iya kan Mas wong ayu tresnamu kinerya tompong kenging jroning batinku wong bagus antep rasa atiku tresnaku tulus raning kalbu senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahno yen wis tresna ra bisa dipisahno makasih ya Mas Bendol. Wae. Buri wae. Sakabeh tak antepi aku tansah nyuwun yang iki ati nebih no ing kodaren cono sakabeh sambusa yo kowe nek kabeh pepestan iku datan bisa diselai ngalayung tekan prit bakara jodoh bejo Gusti kang rawuhi tata gendi Aku ya maca ya, Mak, ora apa-apa ya. Wis tuwek iki rapal. akan dimana pengati rinoso enteng sing tak lakoni lakon ing tepi manjo kamulyan
mantepi aku tansah nyuwun dang witi tinapehna ing kedarencana sakabehe ing kawula kabeh kebesan iku datang bisa diselai merga triprakara jodoh bejo pati angrawuhi buyak ta buyak sekarmu kono Aja ngene aku kono ning ngono. Akan dimana pengati rinoso enteng sing tak lakoni kang tak esti bisa makan lakon ing tembe mangyo kamulyan. Terima kasih. serangan Cindilaras Radi Majeng mriki Bapak Tarno. Yo, Cindilaras lagi. Abah Gir, kenapa kau ngantuk ya? Mas Noting. Alah iya iya. ayo Mas Noting Iya iya. fotomu sing ana HP-ku wong ayu tak sawang rinten lan dalu Alah yung andeng-andeng Babae. kelingan Asik. Iya. dipandang saya tansah kelingan manani anak kami saya Sapa wong sing radika duh aduh piyong Bagus Pak Tarno jan tumpuk undung. yen mesem manggeget lati rina wengi mung tansah ngredu ati masuk rindu-rindu yen aku rindu nyawang fotomu nambahi kangenku alayung tak sawang ambal ping sewu sayang tansah sayang menempel neng dadaku sugeng siang Mbak Yutumini suwira tau panggih nggih siap nggih selalu terbayang-bayang aduh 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 sayang aku sing nandang kasmaran jroning batin montang manting wasu melang yen aku ra bisa nyamping
tatang Aduh tak sawang rinten lan dalu ana neng pilingan dipandang saya ayo tansah kelingan aku ingin tamasa Sapa wong sing ora bintang aduh biyong bagus sejan tumpuk undung yen mesem manggeget lati rina wengi mung tansah ngridu ati masuk rindu yang aku rindu tak sawang tansah ngalem nempel neng dadaku Hae selalu terbayang-bayang duh aduh sayang aku sing nandang asmara jroning batin montang manting wo sumelang yen aku ra bisa nyanding Pak Tarno terima kasih matur nuwun Wis monggo. boleh aku pabrik so iya iya elah Mas Seminggu tak tinggal lunga ora kerasan ora kasar atiku nelongso waras saben dina sing tak rasa rina wengi katon ning mata yo dek yo apa iya lara tenan atiku nelongso batinku saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok piloro Mbak Sita ojo nglorong-lorong ati sabar sik ya, masih ben nyanyi. Nek asline ning kene ngeterne kowe-kowe yo gen seneng. rungokno Timbangno meceli mintok terus aku yo mesakne. lah rungokno Mas Gowor lho, iki Ayo. diseneng-senengke. Ya gak apa-apa Mbak, pisan-pisan aku. Ya, Tak ya. sabar-sabarke pokoke. ya semoga Wedi karo sing wedok. Nyuwun pangapura. Bebrayani bisa mulya. Nyuwun
mbok sia-sia tung gentak gentung elah kok disia-sia apa Witekno pupung ra bayar. Latihan aja ning kene ya. Muga-muga terang ya Gleng ya. Sinawang katon ratri amung eling amani sing ati setiamu bisa duweni amarang sang Biasulatmi ayo Rin Rasa kangen anglimpati lintang bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji sabaya mati sabaya tresnamu kinarya tampa susah jroning batinku wong bagus antep rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal sirna senadyan nyawa ancak sakaraga wis tresna ra bisa masuk makmur siang pantoratri amung amani sing ati setiamu bisa duweni amarang setia Sulasmi rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balenjani janji sabaya mati sabaya
hitam putih. Ayo. Spesial Bos Dewo. Asik. Sajake katon rengu wonten napa niku dene sampun dangu. Salahe kowe mendem ae. Endi kok ngapan napa sampun benten napa pancen sampun bosen. Ning mangko sirengu nadyan geger walik watu boten badhe klintu nanging jur piye kadung burine pancen yen dede jodone masuk Bebasan saumpama kaya ngenteni kumambang ing sela langgeng dadine rontang ranting kaya bijejuwe wekasan kontrang kantring. kono kang wis kalagan angomber katresnan tan mikir bebrayan balik njur aku wis kadung kasduru atiku mung rengu Marga mulya. Cindela rasa iki. Iya, iya, salahe bendal mendem wae. Masuk. Sajake katon rengu wonten napa niku dene sampun dangu. Endi kok ngaton napa sampun bosen napa pancen sampun benten. Kono kasirmu nadyan geger walik watu boten badhe klintu nanging njur piye kadung burine pancen yen dede jodone masuk Bebasan saumpama kaya ngenteni kumambang ing sela langgeng dadine rontang ranting kontrang kantring. biasane rosta ngono iki ora enak iki. Iki ora enak iki. Kabeh dipadakne kaya ngono nah. Oh lah MC-ne kan menyesuaikan MC-ne. Rosta. Ngono iki ora iki ora. Jawa ya Jawa. Jawa ya Jawa ya. Om bendol nek ngono. Pengek. Kono